sapa mas? Sapa? Dagon karo aku Setyaki. Ya ampun suaranya gede banget ya ampun. Suaranya gede banget. Nih yang mau coba mandut nih suara gede nih mas. Yo, sapa kowe? Sukimin. Sapa? Sukimin. Alias Mbak Mimin. Lanang apa wedok? Manut bos. Manut ya ampun, aku orang kok bos. Lanang iso wedok iso. Awas e dhisik. Brene arep ngopo? Perang. Perang karo aku. Iya mas. Ayo perang. Ya. Ya saiki ya. Nanti. Kula nggon sing peteng. Masa perang Padang banget ngene iki ya ora enggak mudah pokoknya. Kowe ngerti aku sapa? Sama sapa mas? Noto Mandro Prabu Baladewa. Noto Mandro Prabu Baladewa. Ya ampun, Mas Bolot. Baladewa, bolot dasmu kuwi. Oh, kasar banget itu omongan. Ya ampun, ya ampun. Ah, Mas Bolot sing sak bareng rusak-rusakna. Lah. Mulane kok dedet piajeke padha kaya kembar. Mengsik Mas Bolot kira trebusen santosana to ireng, kembar kembar pakartine kembar sak isore jlamakan. Iblis ana panut-panut jajarat. Minggat ora kowe? Minggat ora kowe? Kowe bebeto karo Noto Mandura Prabu Baladewa. Aku ki ratu aja tak guyon. Kowe guyon iki Baladewa pengen pecah sirahmu kok piye?